sembah nuwun yo Apri Mimin ngadeg dhisik yo prau layar dados ya yo pancene bener kandhemu ya sugeng dalu Mbak Apri Mbak Mimin sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cange wah iki padha klambiku karo klambimu padha ungu nyawiji kok pun jodoh kok aku nganggo sasirangan mergo mayange ning kene pengaten ya nggih wah sowan meneh ana ing Kalimantan Selatan iki ana tengah kota Banjarmasin pinget tanpa upami ya Nduk iki ketoke akeh sing tresna karo aku lan sliramu Pak karo Pak Mulyono lire piye wis ana rencana meneh penyanipun Pak Yitno bakal payangan weh tepuk tangan wis alhamdulillah Mbak Mimin ora sah kesuwen pancen nek berlomba-lomba dalam kebajikan iki luwih becik disegerakan Pak lha nggih nek panjenengan napa kula DP rumiyin men ora ganti bintang tamu ora ganti dalang kula DP mbok DP sik ra ya kualik kan kono pekewo kudune jenengan sing di DP iya bengi iki luar biasa nadyan mau sore udan deres campurane nah ning iki saya wengi sing mirsani saya akeh watah para tokoh-tokoh uga padha rawuh nggih to tokoh-tokoh Pakuwaja para pimpinan para tokoh napa kabeh padha lenggah. Ugi pemerintah yang mengapresiasi Nduk nyatane wakil penyanipun saking Bapak Gubernur wakil kepareng rawuh terus Bapak Budaya lho nyatane dados jangan merasa sendiri meskipun paribasan dirantau kasunyatan nemokke sedulur sing luar biasa bola-bali aku matur di mana bumi dipijak di situ langit dijunjung dadi tetep ngurmati budaya kene budayane dhewe asli tetep kudu Pak dingrembakake dilestareke dan sing maten Mbak Ibu uga ana Pak Kakanbil Bea Cukai Pak Wijaksana lenggah bar wayangan ning Ngawi dan beliau ini sahibnya Mas Kondang Sutrisno oh ngaten Pak pangapunten kalau wingi mboten saged sowan Pak nang endi wonten Ngawi lah kok ora iso napa lah mboten dikon oh alah kenyek nah aku kan jane digawi Nduk sampean kuwi ning nyun pangapunten Pak kula kan lekasan Pak awak kula niku greges-greges mbolo tur iki ya bayine saja jejak-jejak kok Pri lho mlaku lho bayine lho sing jejake udu bayi kene lah apa ngisore masaku uga iki mau ana sahabatku Mas Kombes Widi ya Pak Kombes Pak Polisi Komisaris Besar karo ponakanku Mas Haryati nyicil ayam kenal Pak Kombes lah aku nek garuan lak garek lapor apa garuan urusane kono Pak Polisi urusane namu garuan wah awan mau mampir mangan ana ing Skip kowe mangan bandeng ya lah kula niku teng mriki kalih panitia niku jodikan maem oh iya ngantes kula walah katek ngomong meteng aku iya nggih saiki ngene iki neng Barito Kuala Apri ping pindho Mimin pisan neng Banjarmasin lagi iki menawi ringkitan kula katemben wayangan lagi niki Apri juga saiki memperkenalkan diri dulu nggih tetep perkenalan nggih menika iya no nadyan kowe wis artis nasional paribasane wis mlebu TV saiki wis nganggo manajer apa-apane wis larang ya larangan agama ya memperkenalkan diri derek pitepangan gladi wano ya pitepangaken Ulun nami Ulun ya Princess Aprilia Sucipto Susuki jenengmu kok
campur pirang-pirang bahasa Princess bahasa Inggris. Aprilia rada-rada Latin. Spanyol lah. Nggih. Terus Sucipto Jawa. Suzuki Jepang. Apa bapakmu papat? Lah kok mosok nggih dirombong lho dengan kok. Niku wonten werdinipun. Princess menika widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Eko disuda Mas, Eko dikurangi. Lajeng Prince apa Aprilia laire wulan April. Ning nek ndelok prejengane ngene iki mesti ngedene ke Januari. Kayak terus bukaan pinten niku. Ya, terus Sucipto. Yen wong wedok jenenge lanang, nggih. Kuwi biasane nek ora jenenge bapake mesti jenenge bojone. Mboten. Lah terus apa? Sucipto menika susune lancip mergo ganjelan boto. Susune lancip nek Suzuki. Jarene susu jebul kaos kaki. Lah terus sing boto sing ndi sing kaos kaki? Niki boto, niki kaos kaki. Coba. Purun pripun? Aku ki aurat kok dituthuk lho kowe iki. Ayo bisa. Oh, alah iki loro-lorone ganjelan ngono. Nggih. Oh, mula dhisik kae kok ngomong kula niki jane anu Pak, kodhok apa kae jenenge? Oh, kodhok mangan kupat. Kodhok makan kupat. Dure wedok ngisore jengat. Niki lho sing jengat wirone. Oh, wirone. Ya. Sanes Mukidi. Lah nek Mukidine? Lah iya. Wala Pak Narto jenengan rugi geden-geden. Lah ngopo? Nekake bintang tamu kok Jawa jebulane bekakas kaya ngono. Bekakas bahasamu lho kok bekakas. Kleru gede, rugi besar-besaran kecelek Pak panjenengan. Wah, mongko mau mlebu kene iki wah ayune kan. Tuwek niku wong kula niki rada ora patek jeneng dadi wedake islah nemplek ning asli. Asli apa? Ya ngene iki sampe lho. Kowe iki nek arep ngomong wedok asli iki mbok pakewo karo kala menjengmu iki to lek. Bangsaku kok. Ya jenenge wong beda-beda karaktere gawan lahir kok. Lah saiki mimin genti memperkenalkan diri wong lagi iki wayangan ning Banjarmasin. Anjing ngaten. Heeh. Wah, di ayok-ayokke di manis-maniske ngono. Mboten kula pancen saking dalam pun innernya keluar. Oh, inner beauty. Wes. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Heeh. Lho kowe ngendikan bapak mau lho. Banjarmasin Islami saka Demak. Lho, dadi kok Jawa dhisik ya, penjenengane Pak Staf Ahli iki uga salah satu apa istilahnya keturunan Raja Banjar. Beliau ngendika. Ya, heeh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Direk tepang Gladiwano yang kathah mestani kula ingkang pinantu ing pakurmatan mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing pesinden kusumaning ayu mimin saputri ratu angga inggi pringganing tias ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Kuwi jeneng kok sak renteng kowe nek Pak Mudin nek ngepyake piye kowe iki? Ya sak-sake ana rega ana rupa. Nek wong biasa-biasa sak-sake jenenge tumijah ya wis ben sak-sake. Kuwi ya ana werdine Lek. Ana. Piye jlentrehno. Oh nggih. Sih, kusumaning ayu. Kusumaning ayu. Wis cetha. Sik lekas kok ngarep kusumaning ayu. Menika tesih darah biru. Traing nata rembesing mati. Darah biru. Mobil spirtus apa piye lho? Maksudnya mboten jadi wong resik atine tasih turunan trah. Heeh. Oke. Ijek turunan Syekh. Teh ngendi? Syekh lor, Syekh kidul. Ya, terus Pringganing tias. Pringganing tias menika bapake di bisnis. Loh, bapakmu ki pengusaha? Pengusaha. Wah. Weh. Pengusaha apa? Nek ngerak pengusaha restoran. Restoran. Bapakku anu pengusaha pring. Pring apa? Pringganing tias ki pringis. Oh. Terus Ari Gustanti Agni Pratista Arkadewi Kuswardana. Wardana ki bari. Lah tek iki eneng. Tunggale bandeng. Apa? Oh,
Lha ngene kok. Iki jenenge dhewe disuwanke rene kuwi. Iya. Nandake wong sejatine kowe ya lanang, aku ya lanang, ora usah ditutup-tutupi. Piyai kakung ki arep awake ade iki dipoles model kaya ngopo nek wong lanang ya ketok. Mergo nek perawan iki jek ketok cirine. Ciri perawan menika Mbak Limbo. Heeh, ciri perawan piye? Kene jek kenceng. Kowe nggon kene iki. Dadi ora legok-legok. Oh. Ora kena nggo centelan sabun, centelan hanger ra iso. Nek wis legok ngono kae wis ora perawan. Wis ora perawan. Ayo go ditiliki iki siji-siji. Perawan oh ya. Lah niki pun setengah pake kabeh. Tengah pakai. Lah terus do nilite dhewe-dhewe. Terus bokonge kene senajan to gedhe ora mlotrok. Ini Gedhe mergo lemu karo gedhe mlotrok beda. Lha nek iki jek singset to. Alah, wah brakan anduke ndadak. Lho kuwi ciri. Itu piyai kakung wis wicak kene ora kopong. Arep putih luluran kene kopong legok ngono kae wis ora perawan. Lho. Kakung kok perawan. Napa? Oh, legok wedok ya. Oh iya. Oh ciri-cirine ngono kuwi. Ngono kuwi. Dadi kene iki ora legok, kene ora legok. Ini ora mlotrok. Kuwi nek bedake nek isih perawan apa ora. Nek bedake lenang tenan apa ora ki mayar. Piye? Siji. Wong wedok nek wulune akeh, kuwi tegese pinter masak. Gemati karo wong lanang. Gelem nyampe gawean wong lanang. Iya. Kuwi sing kaping pindho, nek ati-atine nguduk turing iki berarti wedok tenan sing ateges birahine tinggi. Nah, birahine tinggi Pak nek golek mantu sing ngene iki Pak. Nah, dadi wong lanang rung sida njaluk wong wedok wis tawa sik ngono kae. Kuwi wedok tenan. Nek wong wedok kok wulu sikile akeh, kuwi perlu diragukan. Apa? Kuwi batu. Mbok dicukur sik ngono to, Lek. Ora Klaten. Iki mau esuk dicukur kok saiki runggut. Kok jengane mbok aipe kancane dibuka. Lho nek aib iki rak ya apa kemah ketok kaya aksesoris ngono lho kowe iki kok. Sembah nuwun. Nggih, karo maca pundutan-pundutan lagu. Oh, nggih ngoten. Wah, luar biasa akeh banget iki Mas Eko Yudianto melalui Pak Pardi ngercake podang kuning. Oh, nggih. Terus iki Pak Ketua Panitia, Pak Harto. Iki ngersakake caping gunung, dibawani langsung jaranan sampah. Ya. Terus serampat Pak Narto polisi jumeneng datang panggung mangke joget kalian Mbak Iin. Ya. Nggih. Nggih, gathake iki ya. Ya, abang-abang telu. Cunduk laris tak dokoke dhuwur panggung kok sing melu-melu ben akeh. Ya, oke. Aku ki nek ngene iki telesih wis engko didung karo Mas Begik. Ya, oke. Transparan. Lajeng, terus menika wonten Pak Purwoko Petruk, keluarga besar budaya manunggal. Nggih. Mengucapkan selamat ulang tahun kepada Pak Mujiat. Weh, Pak Mujiat ulang tahun. Bareng karo Paman Birin. Ya. Nggih, Mbak Limbo nyuwun tembang lesung jumenglung lumbung desa modernisasi desa kagem seluruh penonton. Wah, iki klasik. Nggih. Oke, kelumpuke sik. Nah, salam Karahayon Pak D Mujiat. Lagu Perahu Layar kagem Pak Gubernur Paman Birin. Perahu layarnya tadi sudah diaturkan. Syukur nanti Paman Birin tiba-tiba rawuh. Amin. Nah, nanti diajak bareng-bareng nembang perahu layar. Nggih. Nah, siji, loro, telu setengah. Pokoke kene. Saya akeh saya. Oh, apa karo iki ya? Ning sing kacar iki. Nah, nggih. Terus iki eneng request lagu Gubuk Asmara dari Karangindah Marabahan Batola. Nggih. Selamat menikmati lagu dari Mbah Podo Karangindah. Nggih. Atur suwun. Simbah kok ya senengane nang nggon Gubuk Asmara ta ya. Nggih. Oke, terus iki anakku iki. Ponakanku dari Mas Haryadi. Mas Haryadi ngerti lah? Sinten? Mas Haryadi Beteng no. Oh, alah. Gitu. Sinten to niku? Ponakanku anake Mbak Martini. Nggih, karo Kombes Pol Pak Widiarto ngersake Liwong Sri Uning Mustika Tuban dibikin jaranan. Loh, iki. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1 2 3 4 5 6 1,5 juta. Alhamdulillah. Wes nglumpuk kene cunduk laris. Matur nuwun Mas Haryadi. Alhamdulillah. Oke. Saiki nggih mugi-mugi barokah terus kancane sing
nyambahi pirang-pirang nggih. Nggih, nyicil lagu nggih Pak Bu. Nggih. Nggih. Ki arep apa sik? Sri Huning sik apa Podang Kuning sik? Nyerekke mawon menapa? Menurutmu apa? Podang Kuning. Oke, Podang Kuning sik. Ya, bawa Nino. Ya. Sing apik kae, Pri. Ya. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Nadyan wujud temung peksi. Tepuk tangan untuk Mbak Apri. Ya. Wah, jan ora montra-montra. Kosek sik. Kenapa ta? Sik, omahmu Klaten ta? Klaten. Padha aku nek minggu ya mulih ning Klaten. Nggih. Wis sesuk arep duwe gawe akhir bulan. Awal Desember Tanggal 1 sing nyetriming Sanggar Cemara. Kadang-kadang para sederek silahkan subscribe dulu Sanggar Cemara. Nggih. Terus aku moro ning desamu jenenge Melandang. Melandang Tempur Sari. Tak goleki jenenge Apri Sucipto ora ono. Princess ngoten? Princess ora ning wong ngerti kok. Piye le? Piye kuwi critane min? Lentu ageng panjenengan. Lah piye? Mang goleki Panut Wibisana. Lah sing anu kae to. Sing nggon las kae. Lah Panut Wibisana tukang las karbit putrane Pak Kampret. Nah, niku mengke pun ketemu. Nek goleki Princess niku mung jenten panggung. Oh alah. Panut ngoten mengke ketemu alamate. Panut. Sembah nuwun ya Lek Sukimin. Kok Lek Sukimin? Lah niki teng Karangnangka ya jenenge Sukimin. Kondange Sukimin Blantik Wedhus niki. Bakule wedhus Karangnangka. Pun mboten napa-napa. Ayo saiki Mas nek pancen Sukimin Bajut Kelebawa nganggo jeneng lanang. Nganggo swara lanang. Rasa dikandani kok cah iki sore. Sok cantik ning kameramen kok pinter ngandani aku ngono apa piye kok Le? Iki saploke ketaton arep medhok ke mobilmu kok saiki kok mbok untapke ning aku. Pak Saino. Nembe mandak mobil iki dianu kalih penonton. Piye. Lho. Sing dikonokke iki kowe. Ayo Le. Agawe taline Bronto. Suarane gandang. Woi. Mental lanang kok mlakune ngono. Ya, Cek. Kok sik iki mau rahasiane piye? Kok sicah swara lanang juanter ngono piye ceritane? Oh, begagah ngoten kok. Oh, begagah to. Dados nek wonten ing kakung niku begagah le ombo. Ambo. Heeh. Kowe tes. Ya nek anu mingkup dadi piye? Nek mingkup dadose nggih cilik. Oh. Metit. Kan nyoba cilik apa gede sik? Aku kan nyoba iki. Begagah sik ya. Iya. Kok nek kurang pernah no. Alah tak benerke kok dadak tekon lho. Halus manis tur merak. Kurang pong ora Lek? Ya, kurang gede sithik. Contohno. Halus manis terus merak. Ya aku mudeng. Dadi begagah karo wil-wil kene ngono. Disapen sik nyambut gawe sik ya. Kira-kira petang jam kok sabar. Nyoba ya. Hati. Iya Lek. Wis gede tenan iki. Dadi ngene. Kaget aku kok iki. Kaget tenan iki mau mbok nek. Terus wedok pri. Buka, begagah. Lono. Weh, golek si podang kuning. Gagah. Ki jebul sesuk anu tolemu ki asuransekno wae. Ya apa? Ngenang-ngene iki ya suwe ya lara lho. Kuwi asuransekno. Nek kira-kira entek piye to piye lho. Gur wedi aset lho, aset lho. Aku ki gur wedi ku siji. Ning entek bledos ki lho. Ra apa ketang sak
anu tolo ki ya anu lho fungsi lho iya napa niki no terserah lanang kaya kaset mlotrok kaya iso lho lah jenengan nek memperagakan tokoh wayang setri niku mangempit oh, waduh berat nek ya engko sing dadi korban mbokne bocah-bocah lho lah kudu absen 3 sasi sik kok beda ro padatan to iki nyanding ayo Lek ayo nyanding bisa dadi bisa tak aku Yohan aku mau ngeratau tak anu ketok-ketok iya wis ayo ayo tak nono tambah ya yo kodang kuning sik irama seger langsung Mas ya yuk Lek ya berdua esuk awan neng omah wis ora krasan kaluyuran aku lek isi tak sayang mobang-mobang ibarat aku goleki ora krasa esuk awan nganti perhatikan chat dia ayo Dian perhatikan chat Dian Sanggar Cemara Indonesia esok awan nganti wangi yen nganti liya kanyalan kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepan kegoncangan tak rindik saka
Asik-asik. Enak ya, Lek. Ayo tutupno. Nyun sewu Mas, stop rumiyin. Nyapa lho? Irama penake kaya ngene kok. Penake kaya ngono kok. Nyun sewu ngendikane Pak Dalang wae Mbak Limbo irama seger. Lah apri iki pas ngono tempone penak. Lah kok aku nglentreh kaya wong nabi wong jompo kowe. Lah piye jenenge to? iki aku ki ya wis tuwa, ning aku napasku ya jek paribasan kuat. Ngedengke anak 8 jek kuat kok padake. Anak apa metune cemeng ngono kok. Men ra ben Ya nek ngono keirama sing apik. Sing luwih seger meneh sigra. Meskipun usia kita tua, aja ketokke nglokro, nggo semangat, nggo contoh putra wayah. Lho, spiritnya itu loh memotivasi. Apa deng-dengkele tua, ndak boleh itu. Nggo motivasi contoh. Ya, oke, yo. Sigra semangat. Yo baleni. Semangat, yo. Ya. Hello, Mimin nok piye? Semangat. Yo. Ya, oke, yo. Hello kae tak sawang kok aja iki. Stop. Piye kurang beneran Ora meneh? bener. Mau alon ke kelentren. Kang Mas Kang Sedaya ingkang bagus-bagus. Panjenenganku badhe nyeksa raga kula. Lho mau kurang jalukmu jarine piye, semangat. Semangat ini tetep lho nyun sewu. Kalau nyun sewu nggih Bapak Sedaya, Ya. bicara seni itu adalah bicara keindahan. Iki pagelaran wayang kulit penyan pirsa sedaya, wayang kulit sudah diakui oleh UNESCO sebagai salah satu warisan budaya dunia. Saiki coba Apri. Nih, Dunia. Coba Apri. Coba nek jarane kok Apri. kok bodoh banget lho. Ono iki garek tambungi. No. Yo Ya. ningalipun nggih, Mas. Ya. Lho kanca-kanca pembalung wis luar biasa kok punjere kendangku njero. Rungokno aku sik. Ya. Kok ngamuk ae lho. Miring po, kurang pernah no kok. Aku ki seneng. Gila nih yo Apri. Kok guru sumpelane Mbok Men. Ya, yo. Oke saja. Kuning agawe pikirku komik. Seret ireng tak sawang tambah manis. Iba bunga yen kelakon nyanding liyane. Lah penake kaya ngene. Saiki Mimin, kowe mau kan ana pilihane lentreh karo cepet. Semangat? Semangat Oke, totalitas. semangat. Di Untuk- streaming Iya. iki mirsani pagelaran lumantar sanggar jaman. Oh, Iya. coba. Nora gampang Cepet. atiku kaki wang liyan. Jangan duduk kaki seprakan. Ora menco atiku tansaya njojo. Kowe dorong tau ngesu apa piye kowe doan? Innallaha ma'asobirin. Wong Iya. sabar dadi kekasih Gusti Kowe Allah. adoh saka Klaten tekan kene war diwirang-wirangke lho. Bintang Nah, tamu nasional. bintang tamu nasional. Kaya ngono tabuhane kaya nabi kethek ogleng iki. Cara aku ya ora trima. Saatase nang YouTube wong dikebaki jenengku. Heeh. Aku dilongkase nderekke Pak Mantep Sudarsono. Iya. Terus piye? Ning Kanada kok disepelek karo bocah karo cepete-cepete kok. Lah Coro-coro ra. Eko sik karepmu piye ngomong ben Padang? Karepe piye? Ik mau alus ke Kalusen Banten ke Banten. Liya karepe piye? Sing on tempo. On tempo. Tok tok tok. Oh, dirungokke. Ditutuk bareng. tek, Le ngono. nutuk bareng. Ditutuk bareng. Cah sekolah kowe mahasiswa lho. Isen-isen ke alma matermu. PSMKI Solo lho, mesake. Nyun sewu Bapak, Pak Guru menika siswa penyanyi pancen nyeleneh dhewe. Ayo, Piye? tutuk bareng. Tutuk bareng. Yo, Ya. tutuk bareng. Yo Oke. baleni. Nora gampang atiku kaki wang liyan. Tutuk bareng. Sing ditutuk bareng ki gamelane ora contonge, Oh, Mas. gamelane ditutuk bareng. Ditutuk bareng. Bapak-bapak, Lho, gamelane ngono. pun. Weh,
diangkat. Nah, yo. Nora gampang atiku bagi wong liya. Wah repot. Kowe arep nang ndi? Min. Aja selak mutung to, Lek. Ora ketang sithik warisane bapakku nek nggo tuku tiket ning Klaten ya, Cek. Lah kok mbok yo ora sampean seneng aku kok melu mbok seneng tidak jempol. Tapi tak nyon sewu. Kowe mundur sik. Iya. Ibu-ibu pesindian mboten cah melu-melu nggih. Kanca-kanca Wira Pradangga, kanca-kanca pengrawit ingkang kinurmatan. Iki adoh kok ngomalu, Min. Panjenengan kula tangleti, panjenengan rena mboten menawi kula nderekke wayangan Pak Mulyono. Boten. Lah ora ki, Lek. Lah. Apa lek ngomong kekasaran ya, Nduk? Ya coba sing alus. Kanca-kanca Wira Pradangga. Kados pundi panjenengan rena utawi tresna mboten menawi panjenengan kula nderekaken Pak Mulyono Purwowijaya wayangan wonten lapangan SKB menika. Boten. Lah, piye, Lek? Sing sabar ya, Lek. Nek neng nggon negara, hakim yang ketuk palu. Iki ning wayangan Pak Mulyono. Coba taren Pak. Pengadilan. Ya. Pak Mulyono. Dalang hebat. Oke. Wayangane bergas. Oke. Wonge bagus. Oke. Aku seneng. Oke. Terus panjenengan rena mboten menawi kula nderekaken panjenengan. Neng ngendi? Neng kene iki. Nggih, wayangan dalu menika. Ora. Lek, les mentok ki, Lek, ora ki, Lek. Apa aku sudah rungu tak tekonane. Baleni neh. Panjenengan seneng mboten kula nderekaken panjenengan. Ora. Wis saiki arep piye? Pak Narto. Kanca-kanca panitia Pak Kuwaja. Rezeki niku 1000 dalan. Sinaosa panjenengan badhe andum rezeki kalih kula nek kanca-kanca boten iso nampa kawonten kula nyuwun pamit. Wabillahi taufik wal hidayah wa ridho wa inayah. Sampeyan ki rung takon penonton, jek ndek harapan karo penonton. Penonton ya ditangleti no. Kadang-kadang Pak Kuwaja sedaya saha panyengkuyung sponsor panjenengan gelem mboten kula wayangan dalu menika ten mriki. Men. Arep nang ndi? Wis, kuwi terus piye? Kula arep ngojek nang bandara. Gojek nang endi? Bandara. Arep apa? Ya nek ra ngojek ya ngenteni esuk tetek sik. Kok tetek. Oh iki mung lho, iki nek kowe tetep nang kene karuan sesuk-esuk tak transfer sisan sing karo nang Tanjung Pinang. Yo, piye? Oh iya, lah terus piye? Mboten mawon. Lah ngopo? Lah karepmu piye? Pak Narto. Kok Pak Narto. Kok Pak Narto? Kok Pak Pardi genti? Kula nyuwun perlindungan, Pak. Niki penyan kleru gede. Klerune ngendi? Wong syukuran putune kok ora wayangan dhewe. Kok malah nunut nggon Pak Kuwaja panjenengan iku jane pripun? Kudune pekewuh panjenengan. Walah, Pak. Arep ngendi, Men? Kudune panjenengan. Jeblok lu men. Aja pun kulinot ngarit kok. Oh iya. Lihat berobos. Ndak darani kula mboten ngandani panjenengan ya, Pak. Penyan kagungan putra, wayah amanah. Ngendikanipun informasinipun kembar. Kudune rak wayangan, nggih to. Terus kok awan ruwatan campur sari nanggap daging. Nunut Pak Kuwaja niku terus penjani pripun? Kok ra isin ngoten lho. Iki piye ta? Darani kula niku mboten ngandani. Ora tembung nunut mi. Lah pripun? Kuwi tegese memang kebersamaan. Kebersamaan. Pak Kuwaja ya sauntara ra wayangan. Nggih, kebersamaan ya, kebersamaan. Anu leuron pinten ngoten men. Lah kok telese men ki apa arep kowe njaluk di Mboten jenenge kula terus oke sithik sing penting nek ketrima ikhlas menika ya berkah ngoten lho. Paribasan tangan kiwa ngulungke tangan tengen aja ngantek krungu. Menika sing dadi ganjaran. Ini nek tangan tengen ngulungke tangan kiwa krungu tur krungu tangga teparo bakale mung etuk wah. Lah, nek nyerak mboten to, Pak?
Alah Pak marep kewo wonten kula ya terus ngewohi-wohi tok penyan menika. Ora ngaten kak ya liyane rak ya pekewuh to. Pak Pardi pekewuh. Pak Arianto sebelah iki, Pak Arianto. Sedaya pekewuh Pak, penyan ya pekewuh. Pak Arto. Caetan iki. Pak nen ngeten. Mriku riyen anu pri iki aja aku nyun sewu iki. Pak Harto, Pak Ketua Panitia. Pun kula niati nyun sewu menika ikhlas to Pak. Alhamdulillah lanjih. Kula dongaaken panjenengan benjang dados ahli swarga, pinaringan sehat bagas waras, dirga yuswa, sansaya rumaket anggenipun sami kekadangan, merga gaman sing paling ampuh ki ora ana liya mung kerukunan. Matur sembah nuwun. Pak Mujiat iki Pak Mujiat. Pak Mujiat nggih. Sinten sing pengen bagus? Wis sebelahe Pak Suhar, Banjarmasin Pos. Lek Sukime. Kowe mau ndongake Bapak apa piye? Mugi-mugi benjang dados ahli swarga. Pak Mujiat badhe minggah swarga mboten? Oh nggih lah. Nah, kula cepet. Ya pri jenenge aku kene lho. Daripada seniman ngersake capek gunung 200.000 dremis Allah dineleng derajate asal. Nah. Terus kula rak niki mung sinten sing pengen sedekah. Lho. Lah, kowe iki jarine arep ngojek malah terus. Lah kowe ra sida nesu to iki. Ora lho, berbuat kebajikan itu mulailah dari diri sendiri, mulailah dari hal yang terkecil dan mulailah sekarang juga, jangan ditunda-tunda. Lah nesu lali. Wong wedok ki nesu nek dikek dhuwit pulih kok. Pak Arianto, ada Pak Wicak. Alhamdulillah Bapak. Alah ra nggih pun ya ora apa-apa ta lek padha lanange we kok. Aku pokoknya ora bakal ado seminggu. Aku nek salat bareng arep tayamum aku wis tayamum aku. Lah tak eman-eman lah. Aduh, sapa kok besok suwan meneh dadi rezekine lho. Nek kabare Pak iki piye ya ora ting sringit kae ngambungmu ya. Matur nuwun Bapak-bapak berkah kagem panjenengan manfaatken kanca-kanca. Ning nek kanggoku wong iki live streaming alam dunya akeh. Iki engko di anu ae lho. Klumpukke di titipke masjid. Mulya men atimu. Titipke masjid kok bar subuh tak jikuk. Kowe ki ro tak dijejeki wong. Lho, ramu dengelmune titip. Katanya beda. Infak karo titip beda. Lho, nek infak kuwi ikhlas. Titip kuwi. Rene. Titip ki men aman kok. Saiki ngene tak luruske. Heeh. Iki penake dilebokke kotak amal. Lah, cocok aku. Dunyane itu akhirate itu. Disekseni para tamu. Para pamirsa sedaya bismillahirrahmanirrahim mlebet kotak amal. Kowe jenengku cukup tak amal. Lah apa? Slemet. Ya ampun wong wedok ayu karo ning kene ayu ya. Lho, ibu-ibu. Lho ibu-ibu ngendika, "Oh nek ayune ayu apri." Ning an pesonane kok menang mimin. Nyun sewu Bu, kuncinya adalah wanita itu pada dasarnya semua cantik. Ning kelihatan menarik itu yang susah. Ternyata dengan nek sing muslim, salat 5 waktu cahyane sumunan. Sing nomor loro aja kulino grenengi, ora kulino gibah community, ora kulino ucuk-ucuk, ora kulak kene nggo kono. Dadi siji salat. Lah aku ning omah salat mah didugang mbokku ki. Lah ngapa? Lah aku nganggo rukuh. Lagi rukuk ngene didugang lanangan nganggo rukuh. Intine hal sekecil apapun itu bisa membuat dosa bagi kita. Tapi hal sekecil apapun juga tanpa kita sadar itu amaliyah yang sangat baik buat kita. Ya Min. Sembah nuwun Bapak, kula mboten sedo nesu merga wong sing gampang emosi menika kekebalan tubuhnya menurun 70%. Ora nesu ngapa sabar. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Bapak-bapak. Aku ngekno 50 engko nggo sutik kabeh to. Nggo nyepaki sapa iki kok. Nek yoga-yoga semrene beras kabeh. Alah Pak, jangan gurbati mumet. Sewengi golek nggone ra kecekel.
dalane buntu. Lewat endi? Lewat pinggir paling tengah. Sembah nuwun nggih, Pak. Sembah nuwun ingkang sampun paring bebingan. Ngapunten lho, Pak. Aku jan ra penak lho lek ngene iki. Lah nek ngene iki Pak Parmin rak ya terus dah meri to dadi. Dah, katok-katok. Lho Pak Parmin. Ya Allah. Aku nek kon ngene iki kewohi pri. Para pamirsa live streaming nyun pangapunten menika adalah sandiwara ing pepanggungan. Dados kok penyanyi dermis menika mboten. Nen sandiwara ya dite anu no ora sida no. Mboten napa-napa sandiwara pepanggungan nggih. Oh meksa Pak, oh nggih. Meksa iki asem iki. Dipeksa Pak kula. Tukon babak, tukon pilih selaris, tukon babak, tukon pilih selaris. Tukon babak, tukon pilih kok ning kono iki. Mriki Pak. Pripun? Oh nggih. Ngapa meneh, Dik? Pri. Ngapa? Bapak ya cukai. Pak Kakanwil. Pak Kakanwil. Itu kepala sak Kalimantan Tengah, sak Kalimantan Selatan. Ternyata beliau ya pengen beramal. Wong akar sedekah kok ora dicegah. Pak Kakanwil badhe nyetrum kaki, Pak. Loh. Kowe ngerti dhewe fakir miskin dana terlantar dipelihara oleh negara. Liar dipelihara oleh Bapak Kakanwil biasa. Ayo view-nya ke Pak Kakanwil Mas. Ya, oke. Mengkene mboten enten jujule kula jujuli, Pak. Min, blockingmu Min, rada mrene Min. Lihat kamera Min. Nah, ngono ya. Oke. Enggak apa-apa, Pak. Alhamdulillah. Ingkang sembah nuwun nggih, Pak. Ya, dados pejabat sedaya menika pancen yo tantangannya luar biasa. Sekarang masalahnya kompleks. Sekarang yo kompleks kok Pak, aja nggih pejabat. Matur sembah nuwun alhamdulillah sedayanipun. Alhamdulillah. Luwung 20 rata iki kok. Alhamdulillah. Yo dindakke lagune engko terus baikin kon munggah. Anjir. Ya. Ben saya rasi do nesu ki terus malah itu pirang-pirang. Iya. Apa? Iya. Ditelas kirumin. Ndak iki, Cik. Neno nano. Polakmu lho. Ya. Neno nano. Nerata kalatiku. Dadi wong liyan. Yen si podang handutut hati kebranan. Nora mendek hatiku tan saya datang tak seranani sun pikat kulute gendruh. Iki kanca-kancane Pak Wicak uga padha mirsani lewat live streaming. Mas Agus Saptari, salam buat Mas Raja Wali. Nggih, kanca-kanca dari segenap penjuru dunia. Mereka Sukipan Fans Club Banjarmasin ugi wonten lho. Ya, tadi jauh dari mana itu tadi? Sungai Danu apa Binuang ya? Dari mana, Nduk? Sukipan menika Sukimen Panut Fans Club. Terima kasih Kakak. 5 tepuk tangan ya. 5 jam perjalanan dia untuk ketemu idolanya. Sukiwan seluruh dunia. Ono ngendi wae? Hong Kong, Taiwan, wonten. Korea, Jepang ada. Semoga kehadiran kami berdua dengan segala kekurangannya yang dianggap sampah masyarakat bisa menginspirasi buat banyak orang untuk melakukan kebaikan meskipun itu kecil. Ngaten ya Kak. Ya ora mantra-mantra wong jenengan ya saurarane nggih iki bar ditimbali neng hitam putih ya wis. OPC ya wis. Nggih nyuwun pangestunipun para lenggah sedaya. Mbak Mimin benjang pertengahan Desember badhe wonten Indosiar. Kowe mlebu TV meneh. Nggih. Elak. Dalam acara patroli. Lah kuwi rak nggon kejahatan kae ta nggih. Judule baru. Santai ngono lho. Ora nesu meneh. Percontohan kok kegaruk. Lah piye? Lah iki. Ya ora kegaruk kok disim kok. Apa? Surat izin mangkal.